mateng, Pak. Bayu lah kok cepresmu kok kayak ngono. Lah kok entek? Lah wong kon nyicep kok malah entek lho kowe iki. Lah kok gara-gara bumbune tok lho. Malah sedisisai laos kowe iki piye lho karepmu ngene iki kancane ya ora mangan ngene iki. Wes kok minggat kok kene. Anake ra dikeki lawuh. Sampai nyepres kayak ngono ki bukane nggo lawuh. Enak. Aduh mumet aku ngene iki. Minggat kok kene lah. Kene nek masak pirangane jam malah dientek diganyang ngono kowe. Walah. Serang urus aku karep nangis kono ra kono. Yo alah, Pak, kerto ki mau sing nangis ki. Yo alah, ngopo kok nangis ki? Yo alah, melase. Cep. Yo iki mau ngopo? Kok iso nangis ki? Cep. Wes menang. Cep menang yo alah melase. Wes menang ya. Bani. Kae lu bojomu ngapa nangis? Alah stok nit. Lah piye to iki? Alah, Bojone kok iso digawe tangis lho malahan. Engko lek meneng dhewe, engko lek kesel cangkeme lek meneng dhewe. Sopo sing ra jengkel? Delokno daging sak wajan dintekne digur disisai laos tok iki lho, ki sapa mangan laos. Wong diseneni ra trimo Lah malah kaya dingin. buruk-buruk kae lho mbok dineng-neng to. Terus bene ben saingan karo peduse kuwi. Kok ben? Lah piye to? Wis jar kene terus ditulungi nit. Ya wis lakor balik ya anak. Oh alah pader kowe. Lah piye to iki? Kowe iki lho, malah ana diseneni mbak nih, wong lawu samban bae mbok entekne, wong mangan kok kaya buta. Wis menang, kok malah brok-brok lho. Piye to kok meneng kok malah ora gelem menang. Diseneni kok karo mbak nih. Tinggal bialik ae malah ngalem kok e.